Jadi barang selundupane mung bati larane. Ndak aja rental yang punya lagu, ndak aja rental, ndak aja rental yang punya lagu, ndak aja rental, ndak aja rental, ndak aja rental, ndak aja rental. Jadi wong loro larane jabat jero, ketemu sewulan sepisan kesandi mung sejak nasi barang selundupan. Ndak aja rental, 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 ndak aja rental. Yunada Putra bareng PMY Audio APS Rohani. Yen kangen lagi nekani, pengen rasane hubungi, tapi lap kelingan dedemu barang selundupan. Dede enggak tuh? Ndak aja rental, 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 ndak aja rental apa-apa. Yen bengi beli bisa turu kesiksa nahan rindu, ngingati pengen WA wati rabine sing baca. Sedina langkah telepon batin rasane ketuon. Ndak aja rental. Dadi wong loro larane jabat jero, ndak aja rental, ketemu sewulan sepisan kesandi mung sejam. Ndak aja rental sayang, ndak aja rental, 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 ndak aja rental. Asik-asik Yunada Putra, Yunada Putra, ndak aja rental, ndak ada rental. Yen kangen lagi nekani, pengen rasane numpaki, tapi lap kelingan senokmu barang selundupan. Ndak aja rental, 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 ndak ada rental papa. Yen bengi beli bisa turu kesiksa nahan rindu. Asik-asik ningati pengen WA wati rabine sing baca. Ndak aja rental sayang, sedina langkah telepon batin rasane ketuon. Ndak aja rental. Terima kasih banyak. Dadi wong keloro larane jabat jero, ketemu seminggu sepisan kesandi mung sejam nasi barang selundupan. Terima kasih, ndak aja rental. Ya, disambung kawin